Karo men diapusi Petruk ngono kok senenge Raja Mak. Lho, Petruk ora ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton omong, sing waton omong niku cangkemmu. Ngengel. Tututuan ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku rasa karepku. Kok sampean dadi ngunekke kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk bal saiki iki kok kon minggat. Posisine piye? Dulur piye? Lho. Nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene rawuhipun Bapa Penemban Durna Koko Prabu jagat wangsaning Bathara Wayaktura jagat kalesan menika Bapa Penembaning Sukalima. Kula sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene Bapa Durna Ramuk wonten negari Ngamarta Yai Darmaji Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok ngestaken dawuh Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa ing Sukalima kula ngaturaken pasegan pana krami kunjuk sandhap pada Paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban Kuswala sila bertopo swalu gimbal sumorante awela jagat Dewa Bathara tuwong-tuwa tak diadekke apa iki gawe kaget lho tan sampinangane kawidatan nger nereng sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widodha sowan kula tepi saking rubeda saha paseganipun matur anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima. Kemarang kula ngaturaken puji astawanipun ing Bapak Kunjungan Paduka anak Prabu Puntadewa anak kula nggih Bapa Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecak anggen jengan dika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapak ing Sukalima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta nggih Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih, menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, Penemban. Wilujeng nering sambi kala. Kula ngaturaken salam taklim katur nggih, Ger. Inggih, Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah. Kasekecak nanggenipun lenggah. Oh inggih, sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna. Wonten dawuh, Ger. Katuran karaharjan rawuhipun. Anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih, wilujeng dening sambi kala. Syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi, nggih. Sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku. Badararja saprabdamu Durna bapakku. Werkudara iki. Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa cah bagus cah jlunek. Ora liwat pangestune bapak wae tampan ana ya Werkudara. Yo ndak gegem ndadekake jimat. Kepiye Werkudara banyu suci Perwistasari isih? Yo isih. Wis disimpen ya Werkudara. Kowe saya tuwa. Banyu suci Perwistasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Iya. Mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes. Kowe bakal tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelong banyumu uripmu bakal susah. Iya, Durna bapakku. Piye kayu gong susuhe ngangen isih? Isih. Nek nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah, ku ngopo? Ayo aku pemean apa sakarepmu. Iya, Durna bapakku. Aku ngaturke bekti tak tampa Werkudara tak tampa Bratasena
tak tampa sena. Iya. Prayoga nunggu mulunggu. Wis ora kurang kepenak nggo ngadung ngesane kakangmu Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Bapa Penemban, wonten dawuh Ken? Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga kula badhe nyuwun priksa. Lha nggih, kados pundi kersanipun? Wonten wigatos menapa dene bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Ah, menika ngaten, Ken. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana mugi andadosna ing kawuningan. Bilih samangke putu kula Lesmana Mandrakumara menika gandrung-gandrung kayunyun kalian setunggiling wanita. Sareng kula tanjihaken jebul Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Awangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Nalika semanten sampun dumugi wonten negari Ngawangga lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandrakumara menika kepengin boyong Dewi Karnawati nanging dumadakan wonten babak kedua babak anglayon nggih babak anglayoni jujul lan usuli jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil nggadahi reruba nggadahi panyuwun. Panyuwunipun boten saged kejawi namung benjang tempu ing damel menika anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka. Tegesipun sinamipun temanten putri menika kedah dipun kerik mawi kuku Pancanaka. Lho menika ora aneh kok. Samenika alat kerik menika sampun modern. Iso halus-halus. Lah kok dadak jaluk dikerik karo kuku Pancanaka. Monggo kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengenai ngerek yo drabut-drabut. Inggih. Kamangka ingkang gadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Kula sowan kulipun Bapak ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika matur badhe nyuwun ngampil sekedhap kemawon. Anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung Saratsrana saking pinanganten putri. Supados samangke Werkudara saged maesi temanten putri. Lho, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Dono. Wonten dawuh Menika namung syarat. Syarat menika menawi boten dipun wujuti adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kesrimpeting laku. Mula syarat menika kedah dipun cekapi. Oh, menika syarat to? Nggih. Manten putri kepengin dikerik nganggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Ah nggih, mila tumeten anak Prabu Duryudana utusan kaliyan kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ingkang wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang Bapak namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten 100.000. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu Bapak, kadang kula menika titah mboten dipun sewakaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak. Jer Werkudara menika siswa panjenengan. Leres. Werkudara nika murid kula. Mila babakan perkawis kasembadanan mbotenipun paduka Bapak Durna mboyong lan pun Werkudara. Kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten, mulai ngaten malah kepasang Yogya katujuh ing nginu. Samangke kaliyan ana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina kinarya Saratsrana lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandrakumara pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Awangga Dewi Karnawati nggih. Iki kaya sowaning Panakawan Petruk. Nun inggih sinuwun. Kula ngabdipun Panakawan pun Petruk kanthong bolong. Iya Petruk padha raja sak pratnamu pinayungan ing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabdipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata. Iya Petruk ndak tampa pangestu kutampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha raja sak pratnamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh Petruk kowe padha raja sak praptamu. Lho. Prembanduna rawuh mriki. Oh iya
iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng Mbah, bekti kula katur nggih Premban. Tak tampa pangestuku tampanono Petruk. Menika nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Petruk kandung bolong padha Arjo Sapratamu. Wah, komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Ya. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat. Petruk padha Arjo Sapratamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya, Petruk tak tampa. Panakawan Petruk. Sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa maragake matur marang panjenenganing ingsun Panakawan Petruk ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa apurenta mbabili wonten lepat kula nggih kula munjahaken sapaduka sang nata nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jar kula menika namung batur kula menika namung Panakawan. Iya Panakawan nggih. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika sembahan kula bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Kawuningono bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu. Ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kaliyan Dewi Larasati inggih menika Ndara Brantalaras pikantuk putri saking negari Ngawangga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati. Rembug wis dadi, kencan wis dadi, kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok wonten ingkang surasaning Nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta sowana Kanjeng Koko Prabu matura yen to aku kepingin utawa ngrawuhake Kang Mas Jodipati rawuh neng Madukara wis menyango bali tekan Madukara ora bareng karo rawuhing Kakang Mas Werkudara tak cocok palu ndasmu ngoten niku napa mboten tratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa cobi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula ya tetep manut. Mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng boyong Ndara Werkudara. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah. Petruk dalem sira ngerti apa ora? Lho, mboten. Kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora? Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Premban Durna. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Oh, lah iki masalah iki. Waduh, kasus. Napa Begawan Durna pun ngendika? Iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu. Putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Brantalaras. Jarine nek anak Pandhawa anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa, anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinuwun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Brantalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembatan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun.
Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kono-kono niku nun sewu lho, nun sewu. Mboten kula ajeng bali urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arep piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedurungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pepundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo kula aturi menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa, sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku raine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika ketatipun penggalih ingkang langkung mermati sampun ngantos grusa-grusu. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten. Namun nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyenaken, ingkang kantun dipun kantunaken kedah adil lho nggih. Sawanipun ingkang Bapak langkung rumiyin timbanipun Petruk kanthong riyin, mangke riyin. Mboten nama kula ajeng munggil menipun Begawan Durna mboten, namung nuwun sewu nadyan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa. Ngoten. Napa ya arep dikerekke? Apa arep digawe ora iso Sida Rabi? Napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sampun kados mekaten menika. Nuwun sewu, nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke wong Ndara Werkudara, tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa, nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke, ngoten. Tur malih panjenengan labuhi Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnamati menika wis cocok, sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok mergo rabi wong pekok. Oh, ngoten mawon. Mboten sakake. Lek kula matur niku dienggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Aja bali dadi ratu. Nggih ta? Mila ketatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Ketatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Kula dipun kula sambek rembak kalian Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapak Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, Ger. Kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung nglempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun nias dhateng putra Ngastina inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kula sumanggaken Petruk. Nuwun. Kok sik perkara rembugan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu Lesmana Mandra Kumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Ning ya rembugan sing apik-apik, ora dadak ngelek-elek karo Lesmana Mandra. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek, ning nyata apa ora? Lho, ha iya. Nek ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh iso ngerti nek putra Ngastina iki pancen kurang ganep.
nek rasa dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan Negara Madukara Kasatria Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipateni mboyong kowe iki mati ya bae ora apa-apa, Petro. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nah aku menawa tak tutup terus. Lho, ngono lho, kowe kudune mikir, aja sampe naik dhewe. Kula mboten kok sampe naik dhewe, ning kabeh niku ora nganggo dirembuk, ngoten lho. Niku rasane nyalahke karo Petro, awi do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, aneng kowe ngluput ngono kowe ngecek karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane, ah, kuwi tegese kowe kleru. Wong api-apian padha golek rembukan sing api-api kok kowe ngecek karo anak Ngastina ku tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong itu pra kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Ah, kok iki pancen kaya to. Hei! Selera. Gerangan cerewet. Totoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Niki teng Pasewakan. Niki teng Datuloyo. Niki nganggo tatanan, ora ning pasar. Ora ning terminal sampe naik dhewe. Syukur. Syukur. Senare sampean marahi kok. Lah ora marahi kok wis marahi kok. Sampean ku lho, aku ki mengetake. Perkara ki ora jana nyenggol karo anak Ngastina. Anak Ngastina ki anak ratu dinek wong pekok. Lho kula ora ngonekke wong pekok. Ora ngonekke wong pekok ming nyatane kok. Nyatane yo ben rasa dadak cewek kowe iki apa? Nyatane kaya ngono kan. Lah sampeyan iso ngomong sih sak ben dhewe. Lho kowe iki tenan bela-bela. Ora kemudian. Lho, kula niku wis leren. Lho, sampeyan terkene yo. Dikandani ora gugu. Lho, kula niku gugu, Ger. Kula niku gugu. Sing sampeyan ngomong wae. Kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun ngandani apa karo Petro. Sampeyan nek kandani ngayal. Hei! Sore ora. Petro setan. Oh iya dek lali aku. Mungsuh kok Petro. Ya mesti ketika-ketika ya Petro. Hei, us. Sapa-sapa digetak-getak rumasane ra. Aku ki Ratu Ndarawati di hei. Hei. Ponokawan wonten dawuh Bapa Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe dangu dhateng Werkudara saenipun Petro kaliyan Bapa Durna nengga wonten ing Jawi. Ngentosi menapa dipun aturaken kadang kula ing Jodipati. Bapa penembanten. Oh nggih nggih saken dawuh. Nang ngaten kula paring nyemat madhal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kepareng kula madhal pasilan sinuwun sing ati. Edan. Perkawis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis inggih. Mila sedaya menika dipun pasrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati. Werkudara, nggih. Miturut Dimas Werkudara, sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi? Apa manten saka Madukara, apa manten saka Ngastina? Yo. Yen kowe dangu karo aku, Blokasuta wae. Ora bakal ndak tutup-tutupi. Aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina. Lho, Kosek. Kosek Werkudara Jaedan. Iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe ngerti watake adimu lanang Madukara. Yen wong nganti Werkudara iki kok bantu karo manten Ngastina. Coba aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarku. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Lho. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Tegese kongkonan batur. Apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke mbarep kakangku. Sing angka loro. Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep utusan karo Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ora pendhita cepethe, ora pendhita loro saudun telu saurupan, ning pendhita kundhak kawenang-menang.
Mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep tinimbang Janaka. Kowe sik to Werkudara. Lah yen si Adi budal marang negara Ngastina, iki mengko adimu lanang kepiye? Aku ora ngerti. Perkara Janaka mbuh aku ora weruh. Ning sing wiganti niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate mbarep gandeng luwih diluhurke wong Ngastina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Ngastina. Ngono Werkudara? Ya wis to yen pancen kaya mengkono, pun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sabanjure iki piye? Mengko nek nganti Janaka nesu Koko Prabu, kula kaliyan Madukara Kanjeng Koko Prabu enggal tedhak wonten negari utawi kasatriyan Madukara. Ngerepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Ya, aku mingkari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sakmangke lumarep wonten kasatriyan Madukara, tetinju dhateng kadang kula. Kula sumanggaken, Yayi, kula nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kawontenanipun kadang kula Madukara. Kula sumanggaken Koko Prabu, sumangga anggenipun badhe ngrangkani dhateng penggalipun kadang kula Madukara. Nyuwun tambah mestu. Inggih Koko Prabu, mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggiya sae. Ingkang kula acap namung mekaten, Werkudara. Gandeng Si Adi wis nemtokake yen ana bobol boroting lakon Si Adi ingkang nanggung. Ya, aku sagu nanggung jagung bakarane bareng kakangku. Iya Dimas. Nek kula sedewa, kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan Kang Prabu. Budalna kang padha sibengsun kundur ngedaton. Kawula ana ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nek kula sadewa. Purna gatining pananggilan. Sanun-sanun kundur ngedaton jeluk saking gambar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken sanggaling Purung Banjeti manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ing sami ngampil patraning Prabun. Gawis dengan saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinom saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Kakang Durna, pripun kabare sampeyan mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Pripun? Bapak Durna ingkang putra Banjar Jungut pun Dursasana Cemadung dawuh pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adi kula? Bapak Nembana Dian Kartomarma Cemadung dawuh, Rama kula ingkang putra pun Swatama Cemadung dawuh. Dek mate Pripun? niki wau kula pun wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, Kula wis ngerti. Napa
Napa sing dadi kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula aturke sanuwun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kaliyan Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Petruk Kantong Bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arep nabeke karo anake lanang ya kuwi si Bratalaras. Sing patutan kali Dewi Larasati. Oh nggih kula pun ngerti. Petruk ngandhaki yen wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana Nawala sing tuwibane Kasatriyan Madukara ngandhaki yen temanten putri kudu dicukur. Cukur rambut kisar velem. Gosek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti keker antaraning kula kalih Petruk. Padha dia dinia rembuke padha silih kungkih genti kalindih. Nggih, Kakang Durna. Nalika semanten anak Prabu Puntadewa paring dawuh kaliyan kula, Bapa Penembahan lan kowe Petruk ngentenono ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Dik. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa ta sababe kula nglumpukke Barasata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Petruk isih teng negara Ngamarta tangelamun kula kalih sampeyan padha iso kelakon mboyong Werkudara. Mula Petruk dundurke. Petruk dundurke tegese Petruk nek ora gelem bali nang Kasatriyan Madukara dibondo tangane dikrincong sikile. Petruk dadi bongkokan leboke Pakunjaran. Nek Petruk leboke Pakunjaran Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku bola-bokin. Nggih. Terus sing dikon ndawuhi ngundurke Petruk Kurawa. Dursasana Kartamarma kabeh kemawon ngeroyok Petruk Kantong Bolong. Nun kowe mau ngarep lemu omongan karo mbiyang guyu kok saiki bareng kok nyekel Petruk kok anteng. Piye kok hai Yen papunten Man. Bapak Durna niku nek dawuh mung sak kepenake udeli dhewe. Petruk cekel bondo tangane lebokke Pakunjaran. Terus sampean paring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapak Durna dawuh Kurawa. Mak prepet mripat kula. Lha kok mak prepet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk? Petruk niku anak Semar. Petruk niku ndugal kewarisan, Petruk niku arep batur ning Digdaya. Alon-alon lenggo dasar ya pas watuk, Mas. Nyun pangapunten, Bu. Lho. Itu kok sak karepe dhewe. Nggih. Pun sampean kula takoni. Dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang? Lho nek kapan kula tak takon. Lakon apa kemawon Kurawa kocar kacir. Ora ono sing menang karo Petruk. Sonane saniki dibaleni. Lha jenenge kurang gawean to, Mas. Senengane rak wong kurang gawean ajeng musuh Petruk sing menang apa? Dursasana. Wonten dawuh. Kowe ngeyel karo aku ya? Kowe arep ngeyel karo Begawan Durna. Ngelmu guna kasantikan Jaya Kawijayan, to sing baleng kloting kulit, tapaing kontol nglayang. Dinapa mendat jero mentet rumbak bengku sing putung. Sapa sing menehi? Sing menehi Begawan Durna. Kuwi abeh Jaya Kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jireh getih wedi mati kaya ngono. Nggih. Ora gageh. Nek kowe ora wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji Jaya Kawijayan sing tak paring karo kowe tak jaluk wali. Ayo. Ora mung Jaya Kawijayan. Ilmu sulapan tak jaluk wali. Nggih. Saga ora? Nggih, sagah. Oh, terus ngancam. Wis dururake tang dituruti dilegani Kakang Durna wose Kurawa adhimu diketapke. Ngendi ketok Petruk Kantong Bolong cekel ya dur nek iso dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna. Nggih. Ya aja menyang alon-alon rasa dadak kerkoso.
Kartomarma? Iya, Petruk. Kok ngandhek lek kula mlampah? Petruk, Nun. Aku diutus karo Bapa Penembanduna. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara. Lah kula ken bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndara Werkudara tenan wah, dukane karo Ndara Janaka. Gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka, gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka. Mula tinimbang kula bali mengke ping dadi bathang atang-atang ora ana gunane. Napa mawon sing dumadi ten negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni. Yen ngono klebu wani karo Prasata Kurawa. Lho, kula mboten nantang. Kula mboten wani karo Prasata Kurawa. Kok sampeyan ngendika kaya ngono? Mergo Bapa Durna dawuh karo aku, dawuh Penemban Durna. Kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu digerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Bakal dipateni dening Prasata Kurawa. Jaja muntap lir netap duka yayasinepe netra kocak ngundarandir Durna nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggo Kurawa tangeh lamun kae iki nek mengijen iki jireh ning gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhane Begawan Durna bersaing mendapatkan Ndara Werkudara kok dadi kaya ngono carane kok ngetapke Wadyabala ken Marwasa karo Petruk ayo Mas aja mengijen kerubutan sak Wadyabalamu Ndara Dursasana Ndara Surtayu Ndara Durgempa Dursasena dur-dur kabeh kon ngeroyok kula cicit kabeh kon ngeroyok kula ora bakal tak tinggal loncat wani karo Kartomarma sing tawadeni apamu ora minggat karo aku tebak danamu ning margane patimu biyen kalah saiki arep nyoba meneh nek kalah aja kewirangan lho kapan aku kalah karo kowe lho wayangan bendina kok ora krasa winginane kowe kalah winginane meneh kowe kalah heeh ta kok isih arep musuh karo Petruk ora buraban suaramu pecah siramu maju Kartomarma Ora anoman ayo mati ayo amuk selamatkan ayo iki pajake nyepelek terima kasih sami-sami iki lho. Kowe nang ndi? Kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ora ana. Kartomarma marani aku, apa ora ana? Apa boleh buat? Inggih. Tak lawan. Ning kono ya jirek nggawa tumbak. Wah, untung ora keserempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng, tumuli kula medal saking wana. Ora ngalas to kowe? Inggih. Mesti ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten iki lurah menawa sampun tuwa. Aso wae ayo. Kramas. Wis. Mboten wonten menapa-menapa kok kon kramas. Terus hubungan ayo kethek omongane hubungan ora. Man wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikerenah patiku. Mergo Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh ning negara Ngastina. Kurawa dampyak kula sapunane kula. Nek kok kaya ora weruh le gelut. Kanjeng ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Men. Petruk ketemu kula ajeng mlayu candak Petruk. Ana ndi? Ndara Durma ganti arep mlayu, lacah mlayu. Sampeyan satriya kula batur, ya gelut.
Kula sebagai satria kan izin. Nek nganti kula DC Petro nek nganti gawe pamflet. Dulmo Gati kalah. Dulmo Gati lali. Kula izin mulai ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe aku sing tekane mati. Sirahmu tak atungke. Kula atungke cilakku. Tak atungke tung ngoten niku. Petro bles ngantem cilah kula ora apa-apa sing kandha copo ayo mbok menawa ora apa-apa gledak man semaput 30 detik mati culi mati culi kowe bales man ngapa mangane kula bales terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan kulang-kulang bejane kula bonyok-bonyok aulung kula mengakui kemenangan Petro terus kula bali ora bales mboten mbangane gegel lalu wong tak stop semanten mawon kula bali mbangane kula ajul anek cara aku isin anek kula kok biasa ora izin. Alah izin. Lha niku kulino kicingan kok. Kok kon izin. Alah macuk. Sampeyan mang jajan mboten pitados. Cilah sampeyan mangatungke Petro. Asli manu cegel. Kok digeblok banyu anyep. Cilahmu iso pecah man. Mbok yakin gacungmu bles piul. Yang kuni gugul ngarumakne cilik kok malah ngunek-unekke sak pinake dhewe kaget aku man sampeyan teng pundi nang kene iki lho kok tangane ngarep wis keder seselak kepengin perang waduh seselak kepengin jotosin dendase Petro wela oh ayo le tancep wis kaya Senopati linu weh Kartomarma kalah Tuturma Gati mundur diantem Petro ora wani bales keparat Petro ora gelem bali konangan citraksi kelon lakon mamaman cangkemmu meneng sik man kowe iki tak genahke karep kula mboten tak dangdut lha apa sigar siramu saka tetangane Haryo citraksi asu susu Ramrata Jaya Dinemerja Jaya Mata Jaya Merata ketemu citraksi kelakon titi tinju ngarepan ngakerat man sampeyan ampun cerewet to kuku kula kleru terus iya wis tak ora melu omong aku ki niate genahke kok malah kleru PPO Petro tata tendang lho sampeyan ampun neruske omongan kula Petro wah Dian kok nyumbari karo aku aja tinggal gelanggang Jawa colong papa panu layu ubus kowe tak sikut modarke mama mati dening aku aja
Oh, ngawur ngawur. Nabrak. Pripun kersane? Wedian kowe wani karo Sasata Kurawa kowe keparep. Oh, Ndara Citraksi. Iki anggota Kurawa. Nggih. Sampe mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tanganmu tak kring. Nuwun kring. Krincung sikilmu. Tak lebokke separo. Lho. Pakunjaran. Pakunjaran. Ora mati dening aku derajat apa? Sik sareh. Oke. Sareh. Iya. Lenggah sik. Arep perang kok malah tenguk-tenguk. Dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk ora luwih apik to. Betul. Lenggah. Oke. Sampeyan tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk? Tau ngerti? Durung. Nek tau ngerti lemayang sapa, tanggapane pira, sing digawe woh apa? Nggone nendi? Ning Petruk ngarahke Dursasana bola-bali, Petruk ngarahke Kartomarma bola-bali, Petruk ngarahke Durmagati bola-bali, Petruk ngarahke Satama bola-bali. Kerep terus kok kowe? Kerep. Saiki ngene. Kowe gelem isih metu saben bengi apa ora? Laris Lenyi Traksi. Lha yo kuwi. Lha nek ora laris Lenyi Traksi iki arep mangan apa? Nek gelem supaya dipercaya masyarakat, kowe mulya aja mungsuh Petruk. Nek kowe iso nyekel Petruk, sing cilaka ora mung awake dhewe, ning dalange digobloke karo masyarakat. Iya ya. Ayo. Engko ndak ora dipercaya masyarakat, ora dungkang masyarakat malah ngrekoso, awak dhewe ora iso berkesenian. Betul. Lha terus sapike Mundur wae, lapor karo Sengguni nek wis perang kalah. Ngono ya. Mundur kono. Nenek. Sengguni ora percaya. Ae patih senengane ora percaya, kon mbukteke tekan kene kon jajal karo Petruk. Mau tak ajari. Oh. Oke. Nenek ngono aku tata. Dut. Petruk melu-melu Sengguni kaya aja kaya ngono kowe. Tata bali mulai wae ya, Truk. Ya, mang mulih mawon. Mbangane mengke sampeyan ora dipercaya. Lho, lah kae piye Petruk kale nglakokke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk ki cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku Tak bali. lho. Bengawan Solo. Kusik. Kowe iki perang menang po, mulih kok nyanyi. Man. Kuku lo kandhani. Ya. Sesampeyan wis tau weruh Citraksi menang kalih Petruk? Durung. Ning sampean kekerep weruh ta Petruk nama Dursasana kalih Durmagati? Kerep. Pancen wayang kulit man. Kuku kuwi Kurawa kudu kalah. Kan bakale seneng. Oh. Ning nek Kurawa menang niku masyarakat ora trima.
tanti maning masyarakat ora nanggap meneh. Oh. Mula tinimbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh. Anu wong kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyono nanggap meneh. Ngono. Paham? Ya. Lagi mau wis perang apa urung? Durung. Nenengan dia kula perang, kula menang. Wah. Tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mergo dedalange wis ngawur menangke Kurawa. Kakak-kakak karo Petruk. Oh. Mula golek dalan sing tentrem mawon, tetep ek. Karo men diapusi Petruk ngono kok senenge ra jamak. Loh, Petruk orang ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton omong, sing waton omong niku cangkemmu. Ngeyel. Tututuekan ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku rasa karepku. Kok sampean dadi ngunekke kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk, bar saiki iki kok kon minggat. Posisine piye? Dulu piye? Lho. Nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Iya. Aku kene ora kuat imanku. Ora kuat pikiranku setruk iki. Gagas Kurawa ya werna-werna. Kakang Durna pripun Kakang Durna? Oh, Petruk iki pancen berdagang ora tata. Manuk suwaring jajaran sultaning bawana. Petruk kula tamanane cundhe maneh, men modal sisan dewante senggune. Durna bapakku asah ngeliko pusaka Yai Cundha Manik. Balekno bapakno ning Kancing Blungmu. Wah, aku sing bakal ngodol budaling manten saka Ngastina Durna bapakku. Oh, Werkudara yen. Syukur kursa Werkudara dene kowe abot karo wong tuamu aku syukur Yo. yen pancen kowe tenan-tenan abot kelawan aku Werkudara saiki ngene aja mung kandheng ning pangucap ning Kababaro dadi pakarti Petruk kae konon Bali kon matur karo adimu si Janaka yen to kowe wis melu manten saka negara Ngastina. Wah, kowe tindau dhisik aku sing ngurusi Petruk. Iya Werkudara hati-hati ya Ger. Aja kaget aku sing wertegi karo kowe. Nggih, mboten napa-napa. Lah pripun enten dawuh napa? Napa Ndara wis mestheke sarta wis sagah kula boyong dhateng Kasatyan Madukara? Bojo gedhe pangarep-arepmu. Nek kowe bakal nampa dawuh saka aku. Nggih, dawuhipun Ndara pripun? Kowe bali Bali teng Madukara. terus Kondo karo Jlamprung. Sesuk meneh kudu iso munggahke derajate wong Grang. Apa Nayaka Madukara ki ora ana kongkonan derajate Petruk mongko boyong Werkudara sarta kowe diutus kaya ngadhep ngersaning ratu. Luwe-luwe Janaka wong sing ora ngerti karo kanane wong tuwa. Ngerti arep duwe gawe mantu dulur tuwa tanpa ana sing ditareni. Barep ora ditareni aku tanpa diwenehi kabar. Kresna Baladewa ya ora nampa karene Janaka.
Ya bener bendaramu ki wong sing wis kecukupan. Janaka kuwi wong sing wis pancen dikondhang sarta dadi satriya pitataning jalma. Ning kudu eling wong urip ning alam padang kuwi ora iso ijen. Kudu tansah sumandhing marang sanak sedulur, mitra kawruh, tangga teparu. Teka Janaka kongas adikang adigung adiguna. Dumeh dadi satriya pitataning jalma, ora kabar-kabar kowe bakal gawe mantu. Mula jala atimu yen to aku bakal tekan negara Ngastina, ngombyong manten Lesmana, Mandra Kumara, Petra. Kagyat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh nggih, nek Ndara pun ngendika kaya ngoten kula ya ora bakal iso serak. Ning napa sing dikendikake Ndara ajeng kula aturke sawetahipun dhateng Ndara Janaka leres ten. Ndara Janaka ya ora bener dhewe. Ndara Janaka nggih gadahi kalepatan mergi ngantos meh tempuking gawe mboten taren kaliyan Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara lan sedaya para pinisepuh. Niku ngandhake nek Ndara Janaka niku kongas. Ya, mula kandha karo Janaka. Aku ora saged ngombyong manten Brontolaras ning sing tak ombyong tekan negara Kawungga ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ngaten mawon. Kula nyuwun pamit wangsul teng Kasane Madukara. Perkawis niki mangke kekerampungaken kajenge Ndara Janaka kalih Ndara Werkudara. Kula mboten ngerti wong nyatane Petruk niku diutus. Yo. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Den. Yo terus sing ati-ati. Nek enten lepat kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo. Kowe budal nyang Madukara, aku tak mangkat ning Ngastina. Oh nggih, sewang-sewangan mawon, Ndara. Iya, Petruk. Yang ningkang driya Kurwang Candra katabengan sumo hinggas katuritan limut kapiataning rojit Mendri ya ma nabung kakunging wang wisesa Mban abdiku kinasih mban sepet madu. Kula wonten pandika ing adalu menapa Diwaji sinuwun Prabu Lembuana nimbali dhateng abdipun nemban. Ora ana ingkang tansah ndak caketake pisuwane kejaba mung kowe mban. Inggih. Kuwi gatosipun menapa?
nalika dina Selasa kliwon ingkang kepungkur kowe tau tate cerita kelawan aku babakan aku kuwi anake sapa nanging durung rampung nggonmu cerita aku wis kebablasen nendra tumuli kabunggel ceritamu ban tekan dina iki aku isih duwe rasa kepengin mangerteni janjane aku ki putrane sapa lan sapa Sudarmaku dene aku lenggah dampar ana ing negaring Pageralun kene mban. Nyuwun mangapunten sewu-sewu kalepatan Diagung Mangsami menawi kula munjuk atur Maduka Gusti kula Sanata Prabu Lembwana. Menapa paduka mboten gerah penggalih? Ora. Malah tumrap aku sawijining kabagyan dene ana wong kang nuduhake sapa ta Sudarmaku. Mekaten sinuwun. Iya. Nuwun sewu Gusti, estunipun Maduka menika mboten mlethek saking kayu watu. Nanging manten Maduka menika wonten ingkang mijekaken. Ya, sapa mban? Rumiyin Alendra ing Awangga ingkang jejuluk Prabu Karnamandra. Prabu Karnamandra Kasinggihan mekaten. Lah wong tuaku Prabu Karnamandra ki apa isih sugeng? Apa wis ora ana? Samangke sampun mapan wonten ing tempat suci manjing wonten ngalampanan satekesipun sampun boten wonten sinuwun. Lho, wis ora ana. Sampun boten wonten. Apa sababe dene wong tuaku ora ana? Apa pancen seda krana wis yuswa? Apa pancen ana ingkang nyedani wong tuaku? Nyuwun mangapunten. Nalika semanten ingkang Rama Prabu Karnamandra menika gandrung-gandrung kaliyan putring Mandara katmacanipun Prabu Salya ingkang wewangi Dewi Surti Kantri. Surni Kantri. Surti Kantri. Surti Kantri. Inggih kula mekaten. Sabanjure nalika semanten kepengin sanget dawuhan Dewi Surti Kantri tumuli badhe nglamar wonten Galing Mandaraka. Nanging dening Sang Prabu Salya tinampik panglamaranipun Prabu Karnamandra ingkang Rama tumuli nyidra sarana culika Dewi Surti Kantri. Nanging nuwun sewu sinuwun dereng ngantos dumugi wonten negari ing Awangga anggenipun nggadahi pakarti culika menika kala wau kadenangan dening tiang-tiang Mandaraka tumunten dipun bujung dening ingkang namipun Suryatmaja. Satemah dados peperangan ageng antawisipun Raden Suryatmaja lan Prabu Karnamandra. Namung nuwun sewu ingkang Rama kapuping Ranamadya Loka wekasan gugur seda kapejahi dening pun Raden Suryatmaja. Kanjeng Rama seda dipateni karo sing jeneng Suryatmaja. Kasinggihan mekaten. Suryatmaja kuwi sapa? Suryatmaja menika samangke tumuli lajeng lenggah dampar wonten negari Awangga gumanti keprabonipun ingkang Rama samangke jejuluk Prabu Karna Basusena inggih menika nyedani ingkang Rama Prabu Karnamandra diwaji. Cumangkah anggro sesumbar pindho bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kundur ketuk lumembak penyukan kumambang latalah wola yen ngono nadyan wong tuaku wis ora ana ning sing merjaya wong tuaku isih seger nyawang gelaring jagat seming rembulan tegese ora adil. Laripun mboten adil kados pundi? Wong tuaku wis ora ana sing mateni wong tuaku ya kudu mapan ana ning neraka jahanam. Mula ora lega rasane atiku yen ora goleki sing jeneng Prabu Karna Basusena. Niat nedya males ngudi tuwuh lara wirang sedare wong tuaku. Mban Kula wonten dawuh yen to aku dianak-anakake dening Prabu Karnamandra, monggo aku ora bisa males laraning penggaling wong tuaku kaya apa dosa sing bakal ndak sandhak.
Srana aku nyuwargake wong tuaku aku bisa moteng kuwandaning Prabu Karna Basusena. Gusti menika lak sampun kepengker to nggih sampun lenggah kewan wonten negari pager alun. Ora. Hak golekane negara Ngawangga ketemu Prabu Karna. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sempal kuwandane mban. Wonten dawuh. Tunggune negara ing pager alun. Ora usah tekan ngendi-endi tak mangeni setahun yen aku ora bali. Golek ana Alendra sing lenggah ana ing pager alun, pesthekno aku wis tekaning padi mban. Radal.